Apa kowe sing jenenge Anoman? Iya. Kancamu Yayan. Ya, Ben. Arep apa? Kowe sapa? Surtayuda. Bali yo. Aku gelem bali. Yen wis bisa babati barisane Kurawa. Tangeh kelakone. Kurawa Ngastina kuwi nggone ulekaning kadigdayan kedunge kasetih. Aja to kethek kaya dapurmu. Dewa mudhun ngerti kanca-kancaku Kurawa. Gila ngerti ora? Ngerti polahe Kurawa iki. Ayo, Anoman sing arep nyirep polahmu parek. Mati. Jambak. Mati. Hop. Angel men cekelane. Hei, ya, hei, tangan. Wah, wah. Ah. Ya, ya, hei, hei, hei. Ya, ya, hei, hei. Sada, hei, ya. Wait. Oh, mesti ngono kuwi. Wegahku musuh kethek ini mesti menek. Hey! Hey! Medun. Medun. Momoh piye? Tak cekel kowe. Iya, hei. Hoi, kain. Menek meneh. Sak sore wis menek pindho. Bar jamu ketok iki. Ah, hei. Ah, hei. Oh, hei. Hei. Wah, parah. Ganti mau. Oh, ayo nono. Warat. What?